putri Kediri, di mana sumbangsihnya kepada kotanya luar biasa. Gitu? Sampeyan ki karo Kediri ki cintane kamu dharma baktikan ke kota Kediri mbok gawa ning ndi? Mbok gawa rono. Niki kan kon di Kediri. Niki kan kon di Kediri. Sumatera niki kan kon di Kediri. Lah Kediri kapan, Bu, nggih? Maksudnya? Ya? Kediri balai kota. Oh. Pengen gak? Pengen. Ya iya. Lah ndek iki sing ditangap tuh aku kok ngering. Aku yo ngono yo. Lah yo aku yo batin ngono. Lah yo ngomong ya Mbak Finanda. Tapi itu dulu. Ini akan. Tahun depan Mbak Finanda sudah DP. Iya. Sudah DP. Napa ngene, enake ngene. Apa kita kasih DP dulu, Ibu? Ngawurmu. Kualik yo. Kualik no. Heeh, Nak. Iya. Alhamdulillah ning sadurunge iki aku cuap-cuap. Iya. Iki ana berita. Iki sing mohon izin Bapak Ibu nggih. Ini mohon yang punya kendaraan, yang merasa mempunyai kendaraan berplat nomor. Iki mobil apa gajah? Loh. Piye? Sing jenenge nek plat nomor iki mesti mobil kok gajah mbok tak ning. Lah kan nek motor to, Mas. Lah iya lah kok mobil pemotor. Lah kok gajah kowe mau. Kleru kok. Lah templane ndi kene? Niki mobil apa? Motor. Mobil apa? Mbok, tak takoki mobil apa? Mbok Pak aku lali ngono. Warnanya apa? Warnanya peteng nggone ning petengan ireng itu ya. Iya toh. Yang merasa punya kendaraan mobil dengan plat nomor L. Wige tulisanmu. L iki mergo awakku lemu dadi blendur ngene. L 1964 CAJ. Mobil kuwi. Iki jane omahmu ndi to iso plate L barang. Iya. L Surabaya. Oh ta, mobil apa kamera ta? Kamera rene numpak apa bareng kancane kok. Ini yang merasa punya mobil L1964 CAJ harap dijual. Loh, ora. Kalau menginggirkan karena itu bukan menginggirkan, disingkirkan. Nah, disingkirkan teng gaden gitu. Ngawurmu. Mohon diinggirkan karena menutupi rumah dan jalan raya. Mohon dengan sangat mobil L1964 CAJ ya, segera diinggirkan, matur nuwun. Iya, matur sembah nuwun. Dan ini mau melanjutkan acara yang selanjutnya kita berdoa dulu sesuai keyakinan masing-masing. Berdoa mulai. Iki acara apa tuh? Amin. Sudah, ini kita berdoa dulu. Nyapa Mas? Udan. Gak apa-apa. Hujan ini adalah rezeki no. Muga-muga rezekine kabeh sing padha rawuh iki grojok kaya ilining banyudan. Amin. Semoga buat Bapak Kepala tangane kualik sing kene. Lah iki dinjiki nyekel mic tek, iki nggih manggake. Bapak Kepala Diesel. Loh kok diesel to kepala? Bapak Kepala Desa Burengan. Kecamatan Burengan, Pak Camat, Pak Dewan, Pak Dewan. Nah, ada Mbak Finanda. Dan juga ada Bapak Wakil Wali Kota. Gus apa? Gus Mif. Gus apa? Gus apa? Gus Kowim. Gus Kowim. Sing tengah meri. Apa? Moden wi. Loh, kok moden to? Siapa? Kok moden wi to? Siapa wi? Loh. Tangklet no sapa kuwi? Namine sinten Pak nyuwun sewu? Gus Muet tok moden. Gus Muet. Moden. Iya, semoga semuanya diberi kesehatan, panjang umurnya. Amin. Bapak Lurah terima kasih karena sudah mengundang Mayangkara beserta Pak Yudo CS. Semoga diberi kesehatan, kelancaran dalam menjalankan apapun. Amin. Sudah terima kasih Mas. Ya, iki udan iki gak apa-apa. Justru lek udan ku penonton utuh, ora wani mulih. Kayaknya apa? Ukudanan no mulih. Mas Lodong. Dalam Mas. Nek cara awake dhewe nyanyi itu sudah lumrah. Hal biasa. Tapi ada lagi yang istimewa, ada lagi yang luar biasa. Kalau kita nggak berkolaborasi dengan Mbak Niken Salindri. Mbak Niken? Iya. Owner Mayangkara. Loh, owner Big Boss. Terus ya pokoknya lah sing duwe terop, sing duwe iki apa ki taman. Orang ya campur sari iki lho. Lah ya campur sari Mayangkara. Ini adalah campur sari andalan Kota Kediri, Jawa Timur, bahkan Indonesia. Tepuk tangan untuk Mayangkara. Yuk.
tak sambil bersama saya Niken Salindri. Loh kisinan. Biasanya nek tambah nek tung gentak tung ceng. Jos ngene karo kuwi. Oh, kisinan. Mayangkara padane. How are you my love? I am fine. Oh, My yes, honey. yes. My love. Yes, my honey. Aku kangen banget deh sama my love. Yes, I juga. Yes, I too. You Yes, kangen? yes. Oh my god. Rupamu kayak god tenan. Kowe lho. Omong apa ngono ora Lah apa iso kaya aku jajal tak? Ayo jajal. Mbok Jayu. Ndase kaya kentang. Kentang ra pangan kok. Ayo ngono lho. Mbok Jayu. Mbok Jayu, what is the Mbok Jayu? Mbok Jayu apa lho? Lah kaya kowe mang Mbok Jayu. Mbok Ayu, apa kabar? Ngono kok Mbok Jayu. Ho sapa? Mbok Ayu. Ho Ayu. No, I don't speak. I How are you? don't speak. No, How how are are you? you? No. How are you? How are No, you? how are you? No, how are you? How are you? How are you? No, how are you? You see, dog. Apa ini? Dog itu ganteng. It's crazy. Crazy Rich. Crazy apa? Crazy itu tampan. Dok ganteng. Yes. Aku dog, aku crazy. Terus? You is monkey. Mangki apa mangki? Cakep. Bapak Ibu, kula mangki. Cakep. Cakep. Berarti? Mangki. Berarti? Aku dog. Nah, aku crazy. Aku mangki. Alhamdulillah Bapak Ibu sak mburengan dog sedaya. Sing dok iku wetok. Khusus orang Khusus kowe gundul. tok, cah. Gundul berambut jem. Dia kayak jem. Jempol. Ini loh maksudnya. Kayak cap jempol ini loh kan ya. Kayak jempol. Coba. Untuk jem kuwi paling. Iya iki lho. Iya aku ya. Ya Allah, siraya aneh, Mbak. Iya kayak cap jempol. Iya bener ya? Cocok ya? Nah. Apa? Loh, siraya muni. Getok asale saka Telon, ndasku remuk engko bayaran pira? Pak Isa iki lho, Pak Isa. Loro to cah iki? Jadi Siji. Sing siji iki. siji. Sing loro iki. Lah iki. Renek untune lho. Iki ya. Iki ndas gitu. Kamu bisa nggak merayu Mbak Niken? Coba kalau Iya, kamu, tunjukkan kalau kamu itu kalau sudah- kamu itu benar-benar seorang pria sejati, paling tidak kamu bisa merayu Mbak Niken supaya luluh lantak hatinya. Wah iya. Soalnya aku tuh tidak suka dengan lelaki yang ganteng, tapi aku tuh suka dengan lelaki yang penuh dengan effort. Nah, kalau penuh You suka, know is effort gak? dia itu suka lelaki yang punya ekor, loh. Kok so ekor? Oh ini loh, Effort. Nah, Effort. silakan dirayu. Silakan dirayu dengan Cepetan. lagu yang romantis. Iya ya. Satset. Rukun Islam. Gak rukun Islam. Bocah kok iso mulung rayu wong wedok rukun Islam. Lagu yang romantis. Ayo. Bocah ngerendasi kaya neker. Ih, aku takut. Ayo, Enggak. silakan. Lagunya apa? Loh, lambo. Kowe ki rayu apa kok? Wong ayu tresna. Nadane lho, Kang. Adane dipasne to njaluk sik. Piye Ayo, to, Mas? pasne. Sak pira lho, Pan? Wong iso. Wis sak kuwi lho. Ayo. Ayo. Nah, Wong ayu tresnamu Pas itu nada. inaraya tombo susah jro. jangan kamu duduki, biar aku yang menduduki. Atiku. Coba kuat apa ndak kita? Enggak. Dites kuat apa ora sik ngono lho. Iya, Dites sebelum kuat aku apa ora sik, sebelum duduk dia di pangkuanmu, duduk. iya. Kuat apa ora?
Urung dites dulu. karo nyanyi. Gage nek arek ngalah. Wong ayu. Tak tes dulu ya. Iya. Ayo karo nyanyi. Mungkin. Oh, kelihatannya kuat. Masalahnya kalau digini-gini kan nggak patah itu berarti apa? Ngetes kuwi pisan tok lho, Mas. Loh, ben kuat apa orang ngono lho. Lah mak njot-njot kene kaya gogrok ing kesembaranganku. Lah aku ditukokne nek mandak sikil rapat penting kok. Jek Nah, jek lagi. to sikil cadangan Sikil cadangan tuku ning ndi ono Indomaret ngono lho. ning tengah Jawatil ngono. Wis dudu sikil, Mas. Ayo ndang kok cengengesan. Dang. Kondi ki mau. Wong Ayu tresnamu kinarya tombo susah jro Sing. ning batinku Enak. wong bagas santap narasa atimu tresnaku tulus ning kalbu. Bagus ya. Iya sayang. Yuk kita nyanyikan lagu ini berdua. Aduh, kok lagunya itu sih? Ya silakan terserah Aku kamu bisanya deh. lagu itu mulu ya. Aku bisa yang lain. Apa? Yang lagu baru dong. Bisa aku yang lagu baru. Apa? Dek zaman ber. Kok itu tidak mau aku itu? Itu sudah kuno ya? Iya, itu sudah kuno. Yang kekinian. Iya, yang kekinian. Kamu bisa lagu Thailand enggak? Bisa? Coba. Lagu Thailand. Iya. apa yang mungkin iso Lagu Thailand yang kecil mas. Mas, cik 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 cik, ciki ciki bum bum, alalalala, ciki ciki bum bum, alalalala. Bukan yang itu. Hah? Bukan yang itu. Itu kan Thailand. Bukan. Yang Thailand yang mana? Yang ini. Coba Kalau aku lagi Thailand dong. nggak bisa, tapi kalau ini aku bisa. Ini Lalu ini. tai apa? Ini Tai Thailand apa? dong. tai kucing coba enggak Kucing kok cilik. Anak nampak saya apa titik nah apa dia apa tikekeko apa tito apa tikut tut tut apa saya ya anak nampak saya apa titik nah apa dia apa tikekeko apa tito apa tikut tut tut apa saya. Aku iso aku pas gon. Wok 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 wok. Kuwine udah kuwi kuwine. senggake kuwi Lah tadi Aku- kan apa? Aku juga bisa lagu romantis. Oh coba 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 aku mau nyanyi sama kamu aja. Kalau Iya. sama Om Yudo kan sudah Sudah sering. biasa. Biasa. Ini waktunya sama kamu ya. romantis ya kan ya Iya. Itu das kamu kemeringet. Bau. ini Bau bukan- itu badek gitu loh. bukan keringat Kayak ini bau-bau ini loh, badek gitu. ini bukan keringat Ini Apa? memang dasnya itu berair gitu loh. Jadi sumber air sudekat Kayak itu loh, kayak air mancur itu loh. Itu blonggot. Yuh, itu blonggotnya metu semua itu. ini Dia, ya, biar dibersihkan dulu ya iya kamu kok itu. kamu biar betah sama AA namanya ya dibersihin dulu ini apa namanya Muhammad Rasulullah la ilaha illa Qur'an la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Bapak ibu-ibu panyite kersanipun budal piyambak ya Walah. Oke, lagu saya. Ayo sini sayang, sini sayang. Nggak Ayo, boleh, kene lho. nggak boleh mainan Kupingnya mati-matian, aja nggak boleh. budek-budek to, ayo. Iki lho Iya. dijak. iya sayangku Ya Allah mas, si tae urung. Lah wes. Kena kabeh. kena kabeh Kupinge urung. nya sitoke genep ana pisan kena Genap. Ayo Wah, dine. masa. Sing dine.
Dine. Matamu wis entek ya? Entek matane. Inginane mata udun kae. Masih muda, cantik, bertalenta yang sangat luar biasa. Istimewa. Mengharumkan nama kota Kediri bahkan di kancah nasional. Amin. Siapa lagi kalau bukan Niken Salindri. Amin. Nama itu membawa doa. Amin. Niken Salindri. Heeh. Wong ini dengan 5 suku kata itu pasti sukses. Niken Salindri. Oh iya. Yudo Bakia 5. Tadi terus lodong. Loro. Kurang gur loro. Kamu nenek jone jolodong ya telu. Ndak penak. Apa tambahin ben genep 5 ya? Iya kan. Jolodong. Sukses di mana? Sukses. Yudo telek. Wis pas mawon digolek-golek. Nek piye kowe iki? Ndak kena. Niken Salindri 5. Yudo Bakia. Lho, pas. Pak Mujiono asine ya 5 lho. Kok iso? Bapak Mujiono. Pak Mujiono. Iya 5. Pak Mujiono. Oh 5. Bambang Balowo lho. 5. Abah Soleh. Asine ya 5 iki. 5. Asine Mas Abah Soleh. Oh 5. Lho Mas, soalnya wong iso. Udah nek Mas e. Enek Mas e. Mas Abah Soleh. Mas Lodong. Oh telu. Bapak Lodong. Kurang. Kurang. Iki lho. Pak Mujiono 5. Mas Abah Soleh 5. Bambang Balowo 5. Bambang Balowo. Balowo. Iya. Kok wok-wok nek. Aku ora 5 ritek wis ora apa-apa. Bu Wali Kota ya 5 lah. Apa jajal? Siapa tak jenenge ya? Mbak Vinanda. Mbak Yu Vinanda 5. Iso pas lho. Lah Gus Kawim. Gus Kawim ya 5. Sopo tuh? Bapak Gus Kawim 5. Heeh. Ya, 5. 5 to jan kabeh. Iya. Sing ora 5 pak aku tok. Iya kowe tok. Nih, wong nek pikirane buntet biasane ngono. Heeh. Heeh. Ya wis aku ora 5 ritek wis aku melu aku. Ndak melu 5 Mas Bambang. Wong Bisa jane 5 demungi lodong. Enek jane 5 Apa? tapi ora nama binatang. Kowe gelem apa piye 5? Pokok sing apik-apik. Ya, almarhum Lodong. Lho 5. Loh, 5. Ya, 5 ya. Ya, Gelem ya? gelem ya. Sapa? 5 lho kuwi. Almarhum Yudo 5 ya. Lho, lah kuwi nenek bakiake guri. Oh, enek bakiake. Enek juga bakia. Bakiake. Yudo bak. Iya ya. 5 wis. Gelem ya, jajal sing apik-apik. Sing apik. Diganti Pak Haji Lodong ngono ya. Jajal iya, Pak. Bapak Haji Lodong gak diresto ini. 6 Mak. 6. Gus Lodong. Lho, telu. Bapak Kiai Lodong. Ora iso. Apa nih? Iki ra enak iki. Ora iso we pokoke iki. Mbak Niken, Dalam. malam hari ini kurang abdol kalau Iya. beliau Bapak Mujiono nggak hadir di atas panggung. Oh iya. Jadi di tengah-tengah kita menyapa para bapak-bapak, ibu-ibu dan mas-mas, mbak-mbak yang hadir. Oh iya. Gitu ya. Oh iya. Mas Lodong sudah tahu kan Pak Mujiono? Udah tahun. Yang mana? Oh, duit toh. Sing endi? Sing Yang ngundang mana? loh, yang punya sohibul bed loh, yang punya acara loh. Sing lenggah lho Mas. Sing Lah ya, sing endi lenggah Pak akeh Mujiono? lho. Sing lenggah ning sofa empuk iki lho. Sing endi? Sing jilbabe coklat iki. Ngalurmu, bapak kok. Bapak itu laki-laki. Anu sing Bapak ini gaya rok. Sing yang mana Pak Mujiono? Paham ora? Pokoknya ini apa ciri-cirine pakai kopiah hitam. Wes golek ono Nah, dhewe. Guliono pakai kopiah hitam. Pak Mujiono kopiah hitam. Di Ya. sofa-sofa. Di sofa-sofa. Sofa-sofa. Kacamataan. Padahal ireng kopiah ireng ya enek. Kaya padha kacamatane. Ben, silakan. Ayo sing ndi? Kacamatane 2. Iya. Berarti Pak Mujiono sing Sing ndi? Lah Pak ngaku ono Pak. Alah kok kono. Mungkin paham ora to? Coba dianut ke bawah to. Yang Pak Mujiono yang mana gitu loh. Pokoknya nganggo kacamata. Hei, Dang. Apa? Ini nganggo kacamata wong itu. Iya, Ini nganggo- nganggo kacamata. Iya ya Pak Mujiono. Cirinya pakai kacamata. Pokok kacamata. Ya. Ning sofa. Ya ning sofa sing gawe kacamata. Mriki Pak.
Jenengan kaya nyamar barang lho ya. Kok iso kuwi lho? Itu ibu itu wanita. Bapak itu yang sebelah sini loh. Aku sinyalku panggah rene ae. Ya ndang, ayo ndang. Pak Mujiono, kacamata. Ya iku kuwi lho. Ya sing iki berarti iki Pak Mujiono. Pak Mujiono. Saya itu Pak. Nah, ngoten lho Pak penak. Lho kok langsung mbok ngono niki lho. Lah, rugi pripun? Lah mbok unggah nih. Lah kok rugi? Pendapatan tambah iku. Monggo Pak Mujiono. Diculne ta, dianu sing apik kok. Monggo. Yo sing sopan, sing sopan. Monggo Pak. Ya. Ayo. Tepuk tangan. Ah. Aja gelem. Kowe ora ketua kowe. Khusus ketua. Silakan Pak Mujiono. Waduh. Bawa mic Pak. Oh enggak ya ini Pak. Mike. Enggak, maksudnya sepatah dua patah kata Pak. Untuk warga masyarakat Iki Kelurahan Om Yudo Dermaga. ini niki mbah kula. Pak Jono, saestu nggih. Wah, gratis berarti karo putune dhewe. Kira mentolon. Nggih. Lah terus sing bayari caca sapa? Tak kira masih karo mbah dan antara cucu dan Terima kakek kasih. itu lah dekatan. Nggih. Terima kasih pada warga sekitar Kecamatan Pesantren. Kami ucapkan terima kasih kehadirannya. Mudah-mudahan kesenian pada malam ini barakah untuk kita semuanya. Untuk khususnya warga Kota Kediri tentrem ayem nggih. Ngaten saking kawula perlu ditanggapne malih mboten. Mengke ning ngene Pak Edi ten Sabin nggih. Oh, tenggene Pak Edi Sabin, Pak. Nggih, bagus. Nggih, kersane mboten lali di Pun DP enten sakniki, Pak. agendane sekitar Januari nggih Mbak nikan. Nggih. Siap. Nggih ngaten. Dan iki lagune napa? Kula mboten saged naki. Rumah samu Mbah Mujiono mercon kok. Nah, bener. Nuwun monggo. Nggih, napa ada permintaan lagu Pak Mujiono? Silakan. Bebas silakan lagunya apa? Lagune aja dipadak-padakne nggih. Apa wis aja dibanding-bandingke Apa aja enak? pada-pada. Wong kok Lek bener diguyu. masa enak lagu wong Cek, kok ngene aja dipadak-padak nih. Yudo kan mangi genek benere salah teng diguyu ngono lho. Lah iki Sama tak Mujiono. salah ning no. Nggih. Iku lagune nggih. Aja dibanding-bandingne ngono. Oke. Ya bagus sitok siap. kita ta wonge. Iya, penyanyinya biar bertambah. Ayo sini dong. Sini siapa iki? Jane kakunge piye to lek nyawang Gresita lu sak rombongan sak menekan Gege, Afi, terus iki Rinfi, Kiki, Putri, kalih Mbak Afi. Iki karo Prapto, kene to, rada rene to. Prapto sapa? Prapto ndelok kok. Iki asine jenenge lanang Prapto Sing iki. ndi? Sing iki lho. Kene Prap, ayo Prap. Sok. Nyanyi ya, Mbak? Nggih. Mbak nek kan milih sinden sakmene kaya niki jenengan milih sing pundi? Ngatasi. Salah siji. Ora milih kabeh. Ora milih wong nanggap. Tenang Pak, pokoke tumbasne jamu lah pokoke. Ndok bebek sak kandange. Yo, nanggap kebun binatang. Malah dadi kabeh lho. Nyas iki. Nggih, Silakan. Kok Mas Bambang karo Lodong kok padha ya? Pada. Padha eleke. ada lah. Ya ora ya. Ora tetep. apa-apa, ora. Antara ya wong loro. Siji loro, ya tetep ayu iki to. Ora nyambung. Ora nyambung. Iya. Edok.
Prapto ngadeg to. Rinpu yo Prapto. Jenenge lanang Prapto. Ya, Mbak Niken Mas Yudo. Ya. Ini masih ada waktu, kita nanti pukul 11:30. Oke. Ini mungkin ada lagu apa lagi? Bapak Mbak Mujono. Pak Mujono, Pak Apit, Pak Tapi Mas Apit. Pak Camat wanteng maksudnya. Pak Camat sing pundi? Pak Camat Santren lho. Walah, kita Pak Camat gak sangu dadi. Lah ya ketoke lagi. Terus gayane terus balungan. Tenan jopo jerone mesti ranggawa dompete. Ngenyek nih kan, padahal ya ora. Nggih, mungkin ada request lagi Pak Camat Sudah ya requestnya ya Pak ya, sudah ya Pak ya. Nah, jangan request lagi ya Pak ya. Ya jadi penging. Mungkin ora request yo bar. Pripun Mbak Mujono? Putranipun. Mas. Putra. Silakan. Iku lak gegere tak gone polsek kok engko. Yo. Mas Apit terus sapa neh putrane? Ya, putrane Pak. Putrane Pak Mujono ini juga dewan juga. Oh, dewan juga. Hebat. Mas putrane Pak Mujono kuwi lho. Terus Mas Den? Mas Tito Sinyo. Oke. Mas Wahyu, Mas Sinyo, Mas Apit. Ada permintaan Cinto di Mato. Yo, Mas Yudo iso. Oke, ya. Apa Garis Mati. urip kok mati? Iya. Isa. Iso Mas. Ladang isa. Iso. Nah. Apa garis urip Makane kudu pisahan tresnaku lan tresnamu. Ra keturutan Terus nyanding temaing bojo ra kelaksanan. Asik. Apa garise urip kuwi lambe buri kok. kudu pisahan. Prapto iku nakal to, Prapto. Dilik-itik. Oh, duduk. lah. Terus wedoke piye wedoke? Aja. Aja cilik gonanmu. Kuwi lho. Lah lho. Manut iki yo. Aja liyane kuwi. Mas yo nggon aku cilik sing penting keri. Kok kering. Hebat ternyata Bambangnya bakat jadi jerigen. Dirijen. Kok iso pas ngabani. Kuncine iki lho Mas Yudo. Kuncine iki. Kuncine iki. Kuncine iki sawane. Iya. Kuncine iki ya sawane. Cah, Malah jagongan ya. Kuncine iso nganu cacah iki Mas. Oke. Yo. Ya Mas. Oke. Ya. Mas Yudo iso mesti Mas Yudo. Aku mesti iso. Mesti iso. Ya. Yo. Jajal ke. Yayi Tremos Kusumo yo. Kuncine iki. Kuncine Ya. Ya Raisa. Sing kene masih iso sing kene. Ya. Enggak bisa. Ora bakat. Sing kene. Ora bakat. Iya to, Bang? Ora iso. Raisa. Dentak. Walah, gawe dentak. Iya. Dentak. Raisa. Raisa kok. Penak kene. Oh, kudu enek gerake to. Gerak. Raisa. Mas Yudo. Dalam. Ternyata Mas sapa iki? Lodong. Mas Lodong enek koncone. Lho endi kancane? Kalau klambi biru sore syutingan lah kayak. Kayak podo sama tepot podo. Ning bedane kae iki putih kae ireng ya. Lho ngenyek. Kae mergo ketok irenge gak kesorotan lampu, Mas. Tapi nek kesorotan lampu jan ketok Putih. kuwileng-kileng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Jamaah luar biasa Mas Lodong. biasa. Kompak. Awan-awan mangan bubur, wong sak lapangan burengan panjang umur. Awan-awan mangan roti, wong sak lapangan burengan banyak rezeki.
Mangan telo dicampur lodeh. Pak Mujiono duwite akeh. Neng Jakarta tuku pitik. Bu Vigina makin cantik. Luar biasa Mas Lada. Bu Vinanda banyakin cantik Bu pokoknya. Vinanda cantik wali kota terpilih Kediri ya iki acarane kan syukuran. Syukuran Mas. Masyarakat Kelurahan Burengan dan sekitarnya. dan sekitarnya sing dipromotori karo Mbah Lurah Mujiono. Wah, tenan. Tepuk tangan untuk Mbah Lurah Mujiono dan semuanya. Wah, hebat. Iso wong sak lapangan diseragami kabeh. Heeh. Wonge Mbah Lurah. Pancen ya luar biasa kok iso. Iya. Apa meneh iki panjenengane Ibu Wali Kota terpilih Kota Kediri ya Bu hadir Vinanda. malam hari ini Bu Vinanda. Nggih. Wonge cantik ya. Cantik. Modelnya kayak tilasanku mbiyen ngono. Ngawur iki. Ya tapi nek Bu Vinanda orangnya cantik, langsing ngono kae. Langsing, Beda karo bojoku. Bojomu gini ya. Jan kaya tergandeng ngono kaya gawedi. Potongane modelnya kaya iki lho sing lungguh sila iki lho. Ya lemu ngono kuwi. Aja-aja kuwi kok bojomu. Ora tapi wong iki nek duwe bojo lemu itu harusnya bersyukur. Syukure ngondi? Wong lanang duwe bojo lemu itu adalah barokah. Sebabnya piye Mas? Soale ning isor iso dadi kasur. Heeh. Ning dhuwur iso dadi selimut. Ya. Ning iringan iso dadi guling. Wah, iya. Walah kelonono setengah jam ning sikil iso kram ngene terus iki. Nah, iki Gus Kowim pasangan Bu Vinanda ya. Oh Ibu Wakil Bapak Wakil Wali Kota terpilih. Bapak Kawim nggih selamat Selamat Pak. malam, nggih. Luar biasa pasangan Wali Kota dan Wakil Wali Kota Kediri ini memang pasangan serasi. Ideal Dan saling melengkapi. saling melengkapi Mas. Makanya saya itu patut berbangga menjadi warga Kota Kediri. Bangga Karena apa Mas Lodong? karena Di tahun-tahun yang demikian ini ternyata persamaan gender. Wanita dan pria, laki-laki dan perempuan itu ternyata sama, bahkan lebih unggul wong wedok. apa iso ya ora to Mas? Wah, berarti kowe kurang pengalaman. Kok iso lebih unggul wong wedok iki lho piye? Iki ngerti iki jenenge apa? Iki ibu jari. Ibu jari. Jempol itu disebut ibu jari. Ibu jari. Oga enek bapak jari. Oh iya, jempol iki sama ibu jari. Dari Sabang sampai Merauke disebut Ibu Pertiwi. Oga enek Bapak Pertiwi. Ya ora? Iya. Jakarta disebut sebagai Ibu Kota. Oga enek Bapak Kota. Ora enek. Cara bal-balan. Iya. Ibu menang papat, bapak kosong. Menang wong wedok. Lah, ya ora iso to Mas. Terus saiki meneh akeh Apa? kota-kota besar bahkan di Kota Kediri. Nyapa kuwi? Iki banyak jalan yang menggunakan nama wanita. Apa? Jalan-jalan menggunakan nama wanita. Contone? Jalan R.A. Kartini. Terus Jalan Dewi Sartika. Jalan Cut Nyakdin. Kabeh gawe dalan yang make nama wanita. tapi Mas, Apa? lek posisi keadaan macet, Heeh. ya tetep liwat dalane wong lanang. Kok iso liwat dalan wong lanang iki dalan apa? Dalan tol. Ya ora? Jalan tol sing duwe. Sing duwe jalan tol iki wong lanang, Mas. Lah jalan tol iki mancepe ning ndi? Mancepe. Heh. Mancepe ning bumi. Bumi kuwi sing duwe wong wedok sebabe bumi ora enek pakmi. Nek gak enek bumi arep mbok encepne ning di tolmu. Lah iya. Tolku ya sak encepne sembarang-barang ra kenek ya. Mulane kita harus bangga dengan seorang ibu. Tepuk tangan untuk ibu-ibu semuanya. Tepuk tangan. Kasih ibu kepada tak terhingga hanya memberi bagai sang surya menyinari dunia. Tepuk tangan anak-anak. Wah, ibu-ibu burengan ini kabeh lulusan PAUD gitu ya.
Lagunya apal. Tapi sampean paling lagu ya mek kuwi-kuwi ae. Loh ngenyek, jangankan lagu anak-anak, lagu ambiar, lagu dewasa, ibu-ibu juga menguasai, Mas. Jajal. Coba coba dige. Ngomong tak turutane piye suarane enak ta aku ra masalah sing penting kowe tepuk tangan luar biasa ibu kene apa mbok padakne mbokmu apale mung iwak peyek Sampean lek perkara lagu-lagu aku percaya, tapi enek mesti lagu sing sampean ra iso. Wah, aku segala macam lagu menguasai, Mas. Aja nyepelekne aku kowe. Aku kancane Niken wis tahun-tahunan. Menguasai lagu Kit Niken isih cilik, Niken umur 4 tahun. Aku wis kolaborasi karo Niken. Sembarang lagu menguasai, apapun lagunya menguasai. Tak tes lagi, Mas. Oke. Saiki sampean ning ngarepe warga masyarakat Burengan iki, jajal nyanyekno lagu yang tanpa memakai huruf R. Lagu yang tanpa memakai huruf R. Alah gampang, Mas. Lagu keroncong toh? Keroncong jajal. Bengawan Solo tanpa R. Ri. Oh iya ya nganggo R ya. Kuwi nganggo R kuwi. Langgam aku iso langgam. Langgam. Yen ning tawang ana lintang cahayu. Ora nganggo R. Aku ngenteni tekamu. Ya ora. Marah. Alah iki lho. Marah. Oh iya, lagu dangdut no. Apa ya enek? Enek lagu dangdut sing tanpa R. Apa jajal? Lagune Rita Sugiarto. Ya. Ra. Apa? Lah kuwi R kabeh malah. Sing nyanyi Tobil, Mas. Ora enek R. Ngono. Kok iso teko Tobil barang iki lho. Lah penting kan gak enek R. Yo kabeh semua lagu itu pasti menggunakan huruf R. Enek, Mas. Apa? Lagu yang tanpa memakai huruf R iki ya enek. Ora enek. Enek. Apa lagu sing tanpa huruf R? Lagu anak-anak kae ta. Sing endi? Lah. Setunggal tambah satu. Iya. Lagune sing piye? Satu tambah satu sama dengan dua. Oh iya. Dua tambah dua sama dengan empat. Oh iya, rene R. Empat ditambah empat sama dengan delapan. Oh iya. 8 tambah 8 sama dengan 16 tanpa R. Resik, Mas. Lah wi lagune dibasakne Indonesia, tapi nek Jawa tetep nganggo R. 1 tambah 1 sami mawon loro ngono. Loro. Oh, nganggo R mesti. Ya ora. Ya kok jajal, Dang. Ora ro carane. Dang jajal ta? Setunggal tambah setunggal sami mawon kalih. Kalih tambah kalih. Kalih Sami mawon sekawan. Sekawan tambah sekawan sami mawon 8. 8 ditambah 8 sami mawon 16. Oh gak loro ta? Nyapo kok loro nyapo. Awake ngetes ibu-ibu coba G-nya tadi di mana, Mas? G-nya tadi. Mudun dong. Ya. Ben saya rumaket. Ngomong tak turutane aku salah. Enak. Coba kowe sing ngetes kowe jajal. Ora. Ngene lho, blangkonmu copot lho ben go kenang-kenangan. Monggo, Bu. Monggo. Bu, monggo. Ojo. Blangkon nyilih agung kok malah. Dong lah dong. Tanggapno Mayangkara karo Nik. Tanggapno Mayangkara karo Niken larang-larang malah turun.
Oke. Genti kowe ngetes lagu. Kowe genti. Lagune ganti no. Yo ganti terserah. Lagune Denny Caknan kuwi iki mesti paham. Bisa no. Burengan no. Yakin no. Sumpah janji. Adane dipasle. Nadane rendah lho. Iya, nemu jajal. Jajal nang piye? Pas repe. Refe nemu sing piye? Lho, ya mbuh kok mulane to anu diapalne ben kena dienggo ngenekan. Sing piye lho Bu nemu ki? Lemu kowe. Nah. Irang. Oh, lah iki lho sing apal iki. Nah, ya. Refe langsung. Oke, Ndang. Kowe sing paling mbok sing brebes bojone enggak lho kok iso wis pas wis penak lho ngarepku wis penak kok jajal baleni to dipas Ndang nemu kowe la Ndang Refe piye Bu? Kowe sing paling ngerti aku mbok semak pepucane bange sabar no ngomong aku muga selawase dadi siji asik matur suwun pun maringi segemati namun sirane ngobati ati kang sepi matur suwun yang pergi bayar pergi ono kowe sing ngancani tepuk tangan luar biasa jan ibu-ibu burengan tak akoni ya Pak matur suwun Pak matur suwun nggih matur suwun Pak nggih lha apa wis dikai lha wis matur suwun Cetak pamitan saya. Bapak Ibu ingkang kula hormati menika sampun mancinipun campur sari Mayangkara Niken Salindri Group nyuwun pamit wonten ngarsa panjenengan. Matur nembah nuwun kagem Mbah Lurah, Mbah Mujiono sampun kersa nimbali kula sak kanca. Mugi-mugi sabibaripun pargian dalu menika panjenengan tansah pinaringan sabar, pinaringan rejeki ingkang langkung kathah, tinebena saking sengkala rubeda, pinayungan rahayu wilujeng slamet sak keluarga, sak putra wayah. Ugi matur nembah nuwun kagem Bapak Camat, matur nembah nuwun Pak Camat pesantren, ugi Bapak Kepala Desa seluruh Kecamatan Pesantren, matur nembah nuwun rawuhipun beserta Ibu, matur nembah nuwun ugi Pak RT, Pak RW, Bapak Kapolsek, Bapak Dan Ramil, ugi warga masyarakat Surah teng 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 ayo Kowe mulai ora? Kok iso enak wong pamitan malah surah. Bapak Ibu. Surah. Wes
iki lho. Iki garai anu. Iki garai iki ya ampun. Ya, ngene. Anak wong iki ngene iki. Ya ampun. Garai anu. Surah. Garek iki kok ora mulai-mulai. Matur nuwun kagem sedayanipun ingkang sami rawuh. Matur nuwun kagem pelangi audio, Dwi Lighting, multimedia. Bocah iki gejala uhu. Matur nuwun kagem yang punya panggung rejing ini adalah Mas Mukidi dari Rinobi, Mas Mukidi channel, Woko channel, matur nembah nuwun dan juga astagfirullahaladzim. Sonya Ruri. Kok ora di Ora gowo. sah. Kagem Niken Salindri Family dan juga teman-teman YouTube yang lain matur nembah nuwun rawuhipun juga sudah support. Suaranya umat tuh. Mulai ora. Tenan aku lek nesu sini aku tak gedhukne lho. Tenan aku lek kadung nesu. Sira. Kene barusan. Lagune disiapin lagu terakhir apa? Matur nembah nuwun pokoke kagem sedayanipun ngapunten menika lare-lare nembe gejala. Amargi aku Jarno. Ben. Jarno, ora sanggup tabu Jarno. Ben arep dicor ning kantor kecamatan Santren karo nggo gendang. Mantuk gak? Wah. Apa wis pantes ngono? Dipirsani piantun agung kok ngene kok. Ora pantes ngono. Lanjut. Iso mari ora tas-tas. Aku ki tak pamit sewe mulai apa ora? Sesuk dhewe budal ning Malang lho isuk iki. Kowe paham ora? Sesuk ki main ning Malang, paham ora kowe? Nggih pokoke matur nembah nuwun kagem sedayanipun mbok bilih kanca-kanca YouTube arep mulai saweneng ngadeg kabeh. Nungguin ya. Nungguin. Oh alah Gusti. Ya. Kula nyuwun pamit kagem sedayanipun. Akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al artis Mayang Kara.
Lanjut.